sing bareng. Ora nembange ora. Iya. Mbak Birgita, Mbak Wino, maju.
matur nuwun. Wis diaturake iki mau caping gunung klangenane Bapak Hanafi. Iya, dening Bu Kesi karo Mbak Winong, Mbak Birgita nggih pemanasan. Nyuwun larase pelok nenem Mbah Wir. Wah iya. Arep ngaturake apa? Nggih, memberi semangat utawa support kanggo anakku wadon sing namanya lagi melejit dan viral di antero malah internasional. Ya. Genduk Niken Salindri putri saka Kediri. Ora aneh ramoka lamun to ditimbali karo Bapak Haji Hanafi ya pancen bocah iki pancen lagi ketrima. Tur ora mung suarane apik, ora mung bocah iki ayu, ora mung bocah kuwi njogete becik ki ora, ning pancen bocah iki nadyan to isih urung sepira umure, ning tata kramane karo wong tuwa ki sangat luar biasa. Iya, Pak. Le ngomong karo pake, ngomong karo mboke, le karo Bu Kesi le gemati apa-apa dinehne Bu Kesi. Iya. Apa-apa kali Bapak Cahyukun tadi pun napa mawon kula aturaken nanti kaya ngono, Nduk. Iya. Mula akeh sing tresnani. Waranggana terviral di era sekarang yang dicintai oleh semua orang termasuk dalangnya sendiri. Niken Salindri, coba ngampil pangkur nika Mas. Bali Kambang. Ya. Riyen nate kula tulisaken pangkur Putri Ndaha men digoleki karo ibu-ibu Waranggana. Ya. Men nggih jumeneng karo genduk Niken Salindri. Ya. Monggo dipun aturaken langsung dangdut kemawon. Ya, Nduk, berdiri coba kaya apa? Niken Salindri. Cahyanira kaeksi Nimas musti kaning jantung kenyokang saking doko sawiring rek nembang bakso kataku linambaran jiwa tama triya sumatring Gusti noni mangkur putri Ndaha. Pak mulai gemati karo sampeyan nganti tak gaweke tembang Putri Ndaha iki khusus spesial kangge panjenengan. Alhamdulillah matur sembah nuwun, Pak. Nggih, tur iki yen diwaca mudhun iki ya jenengmu iki. Nggih. Asmamu lah. Sandi Asma. Heeh, Dimas Niken Salindri.
Di kuwi dimen budaya ngrembaka. Mas nanglir cahyanira kaeksi. Nah. Ni Mas Musti kaning jantung ken kenyokang saking doho. Salwireng reh nembang beksa wis kacakup. Lin nambaran sih kawelasan. Apa Pak? Linambaran Jiwatama. Heeh. Terakhir Driya sumarah mring Gusti. Nah. Saiki coba pangkurna maca pateh. Ayo tembangno. Nano ngono kae. Ayo. Timen buta yang ram bakat masinang kling cahya nirakan eksi iki gambar apa Pak? Apa? Iki lho Pak, sanuke iki gambar apa iki Pak? Sing diwe aja ndeloki gambar-gambar liyane. Tulisane tok ae, gambar-gambar wong udo kok deloki ngawut ae. Ayo. Nimas mesti kaning jantung kenyokang saking dahat salawiring reh nambang baksa waska cakup linambaran Jiwatama Intine keri dhewe iki pandongaku kuwi. Driya sumarah mring Gusti Kagem para fan berat Niken Salindri nyuwun tepuk tangan untuk Niken Salindri. Ya, kuwi. Kaya ngono kuwi lho, Nduk. Bapakmu lek sayang karo sampean nganti kaya ngono kuwi. Niku lirike sing damel sinten, Pak? Dalem Lirike. cakepan saire. Nggih. Sing gawe bapak. Bapak. Lah lagune sing gawene mbahmu Mbah Sukron Suwanda. Kolaborasi. Lagune sing napa, Pak? Sing mau dangdute mau. Wow. Kuwi Mbah Sukron. Lho Oh, kaya Mbah ngono kuwi. Sukron. Nggih. Terus sing nembang Ibu. Heeh. Nggih. Minangka salam pambuka men ora ilang ngenge pelok 6 klangenane Bapak Haji Hanafi mau lak diaturake karo ibumu Nyidam Sari to. Nggih. Siji sik saurunge berkomunikasi, saurunge guyon aturna Nyidam Sari. Oh, ngaten. Nggih, Pak. Langsung langgamipun kedua dangdut Niken Salindri. Yo. Samudra
banter tenan ya, Mak. Pancen ya kuwi power iki luar biasa. Mongko ben dina ki yen perlu sedina sok ping 3 ping 4 ngono tanggapan. Ha iya suarane sih bantas kaya arep ngumbul-ngumbulke pendopo. Ha iya tenan. Terus Nduk, yo entekno. Terima kasih. Nduk, niken Salindri. Nggih. Matur apa karo pepundhenmu Bapak Haji Hanafi lan uga PT Puja Perkasa. Ayo. Nggih, ngaturaken sugeng midhangetaken sugeng amirsani lan matur sembah nuwun sanget kagem Bapak Haji Hanafi beserta PT Puja Perkasa ulang tahun yang ke-16 tahun. Semoga PT Puja Perkasa semakin jaya, semakin lestari, semakin sukses, semakin mendunia. Dan kagem Bapak Haji Hanafi mugi-mugi sehat selamat wilujeng. Amin ya rabbal alamin. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin ya rabbal alamin. Kula sampun panggih kalian Ibu. Sampean? Inggih. Oh, karo Ibu Aja. Bu Aja. Mamunah kuwi mau. Inggih, wah tiange blater sekali, Pak. Alus ya piyayine. Nggih, alus saestu blater. Kula mau napa mudhun mobil mau sampun disambut dengan ramah. Oh, dicium cipika-cipiki. Sepuntene ya, Nduk, nggone kaya ngene iki, batinku ki wong nggone wis apik, aku ki ngono. Lah iya, Heeh, orang yang punya
derajatnya tinggi itu pasti akan merendah, Pak. Ya, kaya pasemone pari ki lho, Nduk. Pari ki lek saya isi mesti saya ndingkluk. Inggih. Tur ya panjenengan iki rusa ing panembah digen-mugen anggene ngibadah marang Gusti Allah. Inggih, itu yang patut dicontoh, Pak. Lah ya, watone piyayi kuwi anggere selalu memperbaiki ibadahnya kepada Tuhan, maka oleh Tuhan hidupnya akan diperbaiki juga. Seperti dalang. Kok iso? Ya paribasane iki wayang sing apik-apik ke mesti nek cedhek dalange ya to, Pak? Bener. Wayang sing elek-elek buta kae lek adoh karo dalange. Ah, 100 pinter sampean ngono kuwi. Yen menungso gelem nyedak karo pangerane, insyaallah ditresnani dikasih karo Hyang Agung. Kosok balini yen wayang ki adoh saka dalange, menungso ora gelem nyedak karo pangerane, kuwi engko ya ora pati entuk perhatian kaya ngono kuwi. Ngono kuwi. Ya mergo saka gedhe katresnane Gusti Allah marang keluarga besar Bapak Haji Hanafi nganti panjenengane dimulyake derajate dijunjung sak dhuwur-dhuwure ning kamulyane Bapak Haji Hanafi untuk pribadinya sendiri tidak, namun untuk ibadah dan juga sedekah untuk juga kebahagiaan seluruh warga masyarakat. Buktine wayangan sing digelar pada malam hari ini dono rasa untuk sedaya para warga. Tepuk tangan untuk Bapak Hanafi. Ngono kuwi Nduk, ngono kuwi kena nggih contoh, kena nggih patuladan. Sak bisa-bisa awake dhewe ngalap berkah, nyonto nulat menisa ketularan ketrima kaya Bapak Haji Hanafi. Nggih leres. Wong Bapak Hanafi niki tiange niku bloko, Pak. Maksudnya brak-bruk ngoten lho, Pak. Oh iya. Nek mapa malih kalih cah cilik-cilik niku wonge niku seneng weweh, Pak. Seneng weweh. Nggih, seneng weweh. Dadi kula niku nek jejer kalih Bapak Hanafi niku kula sungkan nek badhe nyuwun saweran, nyuwun sangu, nyuwun apa niku kula sungkan saestu nek saged ampun nyuwun tenggene Bapak Hanafi. Terus mungkin lek diparingi dhewe, Pak. wah iya. Nggih, dadi aja nyuwun, Pak. Kesane kaya pengemis. Wah iya. Heeh, ya ngene sing perwira pancen ya kaya ngono kuwi. Sing intisarine ngene, Nduk, adoh-adoh sampeyan saka Kediri iki timbali nganti tekan kene iki supaya nglipur para warga masyarakat. Ki nadyanto ning Demak akeh banget pecinta sampeyan. Lek gur dalange Pak Cahyo mongko tanpa enek jenengan rung karuan penontonnya semene akeh. Lah nggih lho, Pak. Lah sampai YouTuber niku lho ting cerantol kaya memean ae. HP apa memean ya jane. Ayo, nganti semono Oh akeh. iya, dekat situ ya. Nggih. Nggih. Lah ya kuwi konsepe piye lho Pak iso HP semono akeh iki? Kuwi enek sing live, enek sing upload apa piye to Pak? Ya, itu live-nya di konten apa channelnya banyak sekali. Oh, biar ndak habis 1 tahun. Oh, kontennya. Menabung stok konten ngono Pak. Wah, elok nggih. Nggih, elok. Daleme pundi Pak? Sragen. Nganti tekan Demak nggawa kaya ngono kuwi le brengkut ngoten iki jenengan apa iso bathi ngentuke? Hah? Jenengan wau nitih napa, Pak? Nitih napa jenengan wau? Mobil, oleh nitih mobil ndak apa-apa, Pak. Oh iya. Kan bisa bawa. Ya semoga-moga tidak hanya mencari untung dari kontennya, namun ini wujud tresno dan juga cintanya terhadap budaya. Inggih, leres. Ya Nduk, coba kaya apa si jingkas Napa, aturana tetembangan. Nggih. Niki tembangnya sing halus napa sing kasar? Engko sing kasar sing rada mburi. Ayo, nggih. Sing kasar buri, Nggih. Bu. Iki pilihan Nduk, yen podang kuning engko Mbak Yumu Umi Hafifah. Nggih. Terus engko yen kutut manggung, engko sampeyan spesial karo Bu Kesi nggon goro-goro. Sampeyan lak nganti goro-goro to? Nggih. Ah, sip lek ngono. Lah, yen prau layar engko kur nyidam sare wis diaturake, Sri Huning dhisik. Piye? Nggih. Aman kok? Anu, kula mboten apal, Pak. Sing aman-aman mawon. Sing apa? Upamane apa? Ninggal katresnan ki ana. Piye masuk Samboyo lho sampean wong Kediri to? Nggih. Nah iya kuwi coba kaya apa. Nggih. Niken Salindri dengan ninggal katresnan. Wah, iya iya apik ya. Kaya ngono kuwi. Nggih. Ya Nduk dibawani sik Nduk apa ngono Nduk? Dibawani, Pak. Nggih, wis bebas apa ngono. Nggih. Nah, men ora langsungan. Ya. Ugi kula aturaken dumateng para gadang-gadang ingkang kepareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel. Para tim biru lan ugi para-para ingkang sedaya mirsani subscriber Kuntadi Channel
Alhamdulillah kehadiran Niken Salindri penonton serentak mencapai 70.000 penonton pasang mata. Wah iya, terima kasih. Nggih. Nggih, golek ana nduk apa ngono bawane coba. Apa ya, Pak? Bawane, Pak. Pun bebas. Pangkorinasa kaya ya kena utawa apa nduk ngono. Iya, iya, Pak. Rinasa saya rasa
Alhamdulillah. Sik Nduk nyelani sedilo. Nggih, Pak. Iki ana Nawala. Assalamualaikum Mas Cahya Kuntadi, selamat pentas. Semoga lancar cuaca cerah. Wassalam. Titip adik ponaan saya Mas Taslim. Wah, sapa? Saking Bapak Suparno. Wih nggih, Bapak. Aman terkendali. Nggih. Mas Taslim teng mriki nggih dereng gondrong-gondrong, Pak. Lah iya. Ugi saking ibu kula Pati, Ibu Kastiah. Oh iya, sugeng laras Bu Kastiah. Menika dipun tembangaken kalian Genduk Niken Salindri. Wah iya. Nyimak Pak Dalang, salam kagem caksi lover sedaya kemawon ing laladan Demak. Nggih. Iya akeh yo ana Mbak Kiki barang adoh saka Pati. Saking Pak Waris Sugiono. Wah iya. Ugi saking kula Larso Madangkara. Pak Yaya kula hadir. To Larso ora. Kon sekolah malah mulih ora. Angel tenan. Yo Nduk diaturake ninggal katresnan. Sing sepisanan ya kuwi dangdut, kedua jaranan. Wah iya. Yo Mas Nova kolaborasi. Dados.